Oke, mengeluarkan asap, Mas Gus. Jin tersebut ini suka sama ini, teman-teman. Ini. Yang Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cafe Studio Misteri. Ya teman-teman, ketemu lagi dengan saya Kang Agus. Ya teman-teman, di sini Kang Agus akan mau menguak, yaitu gudang atau rumah berhantu. Seperti itu, teman-teman. Katanya warga masyarakat sini seperti itu. Apa benar ini rumah berhantu, teman-teman? Karena di sini sudah tidak ditinggali lagi bertahun-tahun. Iya kan, nggih? Bertahun-tahun di sini. Di sini Kang Agus akan mencoba untuk menelusuri daerah sini, teman-teman. Di sini rumah atau gedung ini, teman-teman, tersebut. Jadi sudah lama banget tidak ditempati, teman-teman. Banyak warga-warga masyarakat di sini itu lalu lalang di sini, banyak apa penampakan dan energinya di sini sangat negatif sekali, teman-teman, seperti itu. Insya Allah kita akan mengungkap, teman-teman, apa benar kejadian-kejadian tersebut ini di sini itu angker, teman-teman. Terus ikuti kami, jejak spiritual kami. Salam KPSD Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, di sini Kang Agus, wah, di sini Kang Agus merasakan energi yang sangat dahsyat sekali, teman-teman. Ketinggal nggak? Betul ya? Dereng ketinggal. Dereng. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kamera. Ini saya memegang energi negatif, teman-teman. Oke, Pak. Asap, mengeluarkan asap, Mas Gus. Ketinggal kamera. Tinggal, Mas Gus. Ya teman-teman, di sini nggak bisa mau masuk, nggak bisa, teman-teman, karena dikunci. Nggak bisa masuk. Ini sing kagungan kunci mboten enten ya, Pak Wo? Betul. Mboten enten. Tapi saya akan tarik lagi, teman-teman, energinya. Allah. Allah. Kamera. Oke, mengeluarkan asap, Mas Gus. Kelihatan? Kelihatan, Kang Gus. Kelihatan ya? Kelihatan. Oke, mengeluarkan asap kelihatan. Kelihatan ya? Kelihatan. Oh. Ya teman-teman, kita akan langsung saja melakukan mediumisasi, teman-teman. Kita akan mencari tempat dan Agus akan itu, teman-teman, untuk melakukan mediumisasi. Apa benar di sini itu sangat angker sekali, teman-teman, karena Kang Agus tadi mau pulang ada sosok tinggi besar, teman-teman, mengikuti kita seperti itu. Akhirnya masuk rumah sini, terus Kang Agus akan tarik energinya itu mengeluarkan asap yang tadi ketinggal ya, Yuk. Ketinggal, Kang Agus. Nggih. Ya teman-teman, terus ikuti kami, jejak spiritual kami. Salam KPSDB Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam KPS TV Misteri. Ya teman-teman, ketemu lagi dengan saya Kang Agus. Kali ini Kang Agus akan menguak misteri-misteri yang ada di tempat ini. Tempat apa ini? Rumah ya, gedung ya? Lokasi KUD. Lokasi KUD, teman-teman, seperti itu. Dan di sini data warga masyarakat, terutama yang memegang kunci KUD ini, kita akan tanya-tanya, teman-teman ya, ada kejadian-kejadian apa yang pernah dialami oleh beliau atau orang lain, teman. Monggo, Pak. Assalamualaikum. Kaliyan Bapak sinten? Pak Sanimen, menghadap kamera. Ngapunten, Pak Sanimen, di sini saya mau tanya, apa benar di sini itu ada kejadian-kejadian misteri, ada penampakan-penampakan, itu apa benar, Pak? Ya. Ya. Belum kena diganggu, tapi mengganggu yang Oh, mengganggu orang-orang yang ada di sini ya. Oh, kejadian-kejadian apa, Pak? Seperti penampakan apa? Istilahnya didekati, Didekati, disambung, diganggu, istilahnya dirayu. Dirayu seperti itu, Pak, ya. Itu sosok laki-laki atau perempuan atau genderuwo atau kuntilanak atau apa? Genderuwo. Oh, seperti genderuwo ada, kuntilanak juga ada, Pak, ya. Oh, seperti itu. Ada yang lain, Pak? Keterangan-keterangan yang lain? Waktu itu sudah Ya, di gudang. Ya. Ini ada anak-anak waktu itu ambil mesin-mesin atau bekas-bekas. Oh, pada waktu itu mesin-mesinnya diambil, terus kelihatan seperti anak-anak seperti itu, Pak, ya. Oh. Ada lagi kejadian-kejadiannya, Pak? Ya. Ya teman-teman, mungkin seperti itu. Lebih jelasnya lagi, di sini Kang Agus akan mengungkap, teman-teman, dengan melakukan mediumisasi. Terus ikuti kami, jejak spiritual kami. Salam KPS TV Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun, Pak, ya. Ya teman-teman, di sini Kang Agus akan langsung melakukan mediumisasi, teman-teman, biar jelas keterangannya seperti apa. Katanya Pak juru yang memegang kunci tadi, katanya banyak orang-orang yang ditampaki oleh penampakan-penampakan yang ada di sini, teman-teman, di bekas apa KUD seperti itu, teman-teman. Jadi ikuti kami. Monggo, Kang, penyuwun yang tinggal. Oh ya teman-teman, kelihatannya ini dimasuki kayak seperti genderuwo, teman-teman. Dan di sini yang aku lihat ini, teman-teman, ini seperti orang perempuan seperti itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia diam aja, teman-teman. Assalamualaikum. Ya, teman-teman. Oh, kelihatannya seperti jin tersebut ini suka sama ini, teman-teman. Ini sosok seperti orang perempuan. Ini sosok jin laki-laki, teman-teman. Ini suka sama ini, teman-teman. Oh, aku mungkin ngerti. Jare ini gini piye? Jare ini gini piye? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ana gak ngerti iso keterangan iku metu apa piye? Siapa ini kan itu? Ya teman-teman, kelihatannya itu suka sama ini, teman-teman. Kan misalkan keluar. Saya keluarkan aja, teman-teman. Apa? Kok sampe pengen gak kok? Apa kowe? Merem-merem aku pengen ngerti tok. Jarene kene piye? Penampakan-penampakan kene piye kowe? Apa kowe? Apa? Itu mah. Aku gak ngerti iku jare iku yang metu ae. Tangkono ya. Tenang juga ya? Tenang juga. Ya teman-teman, kelihatannya jin tersebut itu suka sama yang tadi teman-teman. Nggak bisa untuk dimintai keterangan. Tapi di sini Kang Gus melihat sosok seperti perempuan itu menggendong bayi teman-teman. Kita akan masukkan untuk melakukan mediumisasi yang kedua. Jadi seperti kami, bisa spiritual kami. Salam KBS TV Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, Kang Gus akan melangsungkan untuk melakukan mediumisasi yang kedua. Monggo Kang, satu Kang. Di sini Kang Gus melihat seperti sosok wanita menggendong bayi teman-teman. Kita akan tanya-tanya itu aja teman-teman. Barangkali bisa ditanyai lebih jelas lagi. Bismillah. Assalamualaikum. Sepertinya ini wanita yang memegang bayi tersebut teman-teman. Assalamualaikum, nyapa? Anakmu kok lucu iki? Aku pengen takon ndek kene iki sejarah iki piye? Apa bener ndek kene iki enek wong sing dideni ditampaki ngono apa bener? Oh, ngono. Lha nyapa kok ditampaki? Salah ya apa? Salah ya apa? Ngomong ngombe lesan. Oh, seneng ae. Oh, Pak sinten mau? Monggo. Jenengan tangklet, Pak. Mboten napa. Jenengan tangklet. Iki sing megang kuncine KUD niki. Jenengan niku sanjang monggo Pak jenengan tangklet napa? Napa kok ganggu niki? Napa? Nyapa kok ganggu yang wilayahku. Napa ganggu ning wilayah kene? Wilayah KUD. Rasane segala tata kramane. Dene tata kramane. Jenengan tangklet. Maksudnya piye? Maksudnya gak belum permisi. Oh, dene permisi. Kurang sopan. Mboten. Jenengan tanglet. Oh nggih. Sak badane di jukuki mesin-mesin iki nyang pokoke gawe keluhan istilahnya ngelu kademen. Nggih, ayo nggih. Lapo ngono iki sabar iku duwe mesin wong kok duwe kok lara. Larane sing kademen, sing ngelu sirahe. Niku nyapa? Heh? Iku enek sing nunggoni. Oh, enek sing nunggoni. Masa nganu ganggu nang lingkungan sebelah keluarga. Ganggu buka. Anggone Pak Sanimin. Kulo, ganggu Pak Sanimin barang. Ganggu. Hah? Oh, ganggu. Ganggu ngene keluargane Pak Sanimin. Ganggu Pak Sanimin. Nah, saya yo aja dadi ganggu keluarga. Iki sing ganggu kowe apa liyane? Oh, liyane sing nang kono. Berarti awakmu gak? Sing mriku. Ini kalian masuk kamar. Oh, nah, nu yo aja ganggu, nah iso ngewangi istilahnya ben kesehatane to dijogo. Tapi sing ganggu seneng. Kowe sing ganggu awakmu padha. Seneng mboten. Mboten. Sing ganggu sapa? Sing bangun kono. Oh. Sing bangun mriku. Niku enek apane niku? Lah. Apa sing jin mang apa enek liyane? Eh? Akeh bareng. Piye? Akeh bangsa. Akeh bangsane? Eh? Bangsa gaib ngono. Oh. Lah iku piye ampere wonge cegak loro-loron, cegak ampere gak diganggu meneh iku piye? Jalan ngerti. Kalian apa ngerti? Oh. Engko insyaallah iso ya. Kira-kira aku iso apa gak? Kaya diomongnya kali Pak ini namanya. Pak Sanim. Kecek sanjang kali Kang Wo, oh Kang Udin apa Pinten nggih Pak nggih. Iya. Karo Kang Tris napa niku wau. Nggih. Tenan ndi kowe? Niku bayimu kok mbok gendonge nyapa kowe? Endi? Hah? Tenan ndi mulai? Ini bayimu kok lucu men iki bayimu. Gak, aku pengen ngerti. Bayimu iki lho kok lucu men. Kok gak irungnya kok mendrecep ngono? Hah? Ora apa ngono kene iki akeh wong ganggu jin ning kene enek, bener. Oh, dan apa kok ganggu? Kurang sopan ngono ta. Oh, monggo Pak Ndung. Sebab apa? Kurang sopane piye? Kurang sopane piye? Takon permisi. Oh, maksudnya permisi karo Permisi karo sapa kene iki? Karo penjaga kene. Oh, kalau kan kamera sebelum iki kan, saya tinggal wajah kan. Kamera. Nah, lah piye to karepe maksudnya? Cara sampeyan nek permisi wis ganggu meneh. Lho kene iki nek barang apa ya kene? Nek bangsa apa ya? Nang gedung. Ning ndi? Gedung KUD iki. Akeh. Lha iku meng kok oh gendruwo iku meng kok seneng karo jin kuntilanak iku nyapa? Oh seneng. Tapi mbakmu gak? Si anakmu tak gawane kene, engko enek liyane sing disampekne. Enek sing disampekne liyane. Heh? Pati. Oh, enek barang-barangnya akeh ning kene barang pati barang. Oh, pada intinya ning kene wonge kudu permisi ngono ya. Apa-apa ning kene iki wonge ngawur ngono apa piye? Ngawure piye ning kene iki? Sakarepe dhewe. Oh, yo engko cek disampaikan karo Pak Saimin. Pak Sanim. Pak Sanimin. Ya. Oh, maksudnya karyawan-karyawan karyawan-karyawan keganggu kabeh. Oh. Takok nduk kene iki dhisik iki apa to? Nggone apa? Kasih bareng ngono kuwi apa ancen? Oh, Bareng kuwi. Dadi nek kene sak durung iki ancen nggone bareng ngono kuwi. Sak ngidul rono apa gak? Oh, sak ngidul rono. Oh, termasuk iki barang. Oh, berarti sak derenge niku niki pun angker nggih ibate nggene omahe bareng ngoten niku sak ngidul mriku terus. Oh, mriku nggih. Oh, ya terus kakak mriku. Mriku. Iki kok Nek sing jene iku meng manggone teko kene apa teko gudang kono, Mang? Gudang ku Mang. Anu, gudang niku. Umur barang. Oh, niku rimu ya. Nggih, kuburan. Terus oh diganggu gak? Mari ngono diganggu gak? Iku kena ditanggulangi to? Oh mau niki ngancen nggone barang ngono kuwi ya. Mulane akeh sing gak kerasa ning kene iki terus akhirnya kosong. KUD-ne. Tapi awakmu gak tahu to iku metuki Pak iki. Pak Samian iki gak tahu ya? Tahu Tahu apa gak? Pak Sanimin. Tahu apa gak? Lek Gak. gak tahu. Tapi iki aku nandang gerah istilahnya selama iki aku loro. Iki diganggu gangguan kok kono apa? Sing kuwasa. Nah, gangguan medis apa non medis, maksudnya gangguan dokter apa asli loro biasa apa Biasa, gangguan gaib? Gangguan gaib. Bareng-bareng ngono kuwi. Leres berarti. Ya, niki. Oh. Oh, belum pegang. Berarti bener gangguan gaib. Tapi kena ditanggulangi ta wi? Kena. Kena apa gak? Tak tanggulangi kena apa gak? Aku. Ya insyaallah. Ya engko. Griyane jenengan pundi? Kula niki anu, lha mriki. Oh, Wingkinge gudang mriki. Nggih. Enek sing disampaikan meneh? Mana? Hah? Enek sing disampaikan? Hah? Gudang. Apa? Ning kono. Nyapa kuwi? Pong. Hah? Aku bukan mulai. Lah nyapa aku bukan mulai. Panas. Nah, ya engko tak mulai mari. Tapi aku tak ngelukis sik oleh. Tak lukis. Perwujudanmu tak lukis. Jadi teman-teman sing nduk kono sing ndelok iku cek ro perwujudanmu. Oleh ya, engko mari aku tak mulai. Wis ana sing disampaikan meneh. Wis kene. Pun enten sing ditangletaken. Pun mboten enten. Pun, sampun. Sakne mediator ini. Nggih. Wis ya, ngene ya tak lukis ya mari ngene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, pada intinya emang di sini tuh banyak gangguan gaib teman-teman. Tapi kepada Pak yang memegang kunci SKUD sini itu nggak pernah ditampaki teman-teman. Cuman mungkin diganggu secara goibia seperti itu. Karena dia itu sakit-sakitan. Ya Pak ya. Iya. Seperti itu teman-teman. Dan di sini juga ada gudang di sini teman-teman. Juga gangguan-gangguan gaib itu banyak sekali teman-teman di sini. Ternyata itu pada intinya di sini itu dulunya itu tempatnya barang-barang makhluk halus seperti itu. Makanya ini nggak ada yang kerasan di sini. Banyak yang ditampaki akhirnya dikosongkan KUD ini teman-teman. Seperti itu Pak ya. Nggih. Ngeten niku teman-teman. Seperti itu teman-teman. Ya di sini Kang Agus akan memvisualkan seperti apa perwujudan sosok-sosok jin-jin yang tadi teman-teman. Terus ikuti kami, jejak spiritual kami. Salam KBST Misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, di sini Kang Agus akan memvisualkan di kanvas teman-teman seperti apa sosok-sosok yang Kang Agus melakukan mediumisasi tadi teman-teman. Terus ikuti kami. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, kurang lebih seperti ini teman-teman. Ini sosok yang tadi teman-teman, yang pertama kali bagian sidik-sidik kan. Kalau wawancara mungkin bisa sidik-sidik mungkin. Di sini yang ini, yang tadi Kang Agus pertama kali untuk memasukkan mediumisasi teman-teman yang ini. Ini suka sama ini teman-teman. Jadi ini dikejar-kejar terus sama jin yang ini teman-teman. Ini penghuni sini. Ini suka sama ini. Ini seperti buto teman-teman. Seperti itu. Ini rambutnya apa itu? Kayak keriting seperti itu. Matanya itu melotot seperti itu. Dan ini yang terakhir ini orang yang itu teman-teman, yang apa itu? Yang menggendong bayi, seperti itu. Kurang lebih penghuni-penghuni yang ada di sini seperti ini, teman-teman. Kurang lebih ini nggak semua Kang Agus ungkap karena ini sudah malam dan Kang Francis juga tidak ada, teman-teman. Sebenarnya masih banyak, teman-teman, kayak Banaspati juga ada di sini banyak. Di sini yang mengganggu orang sini, teman-teman. Ini yang itu, teman, yang usil. Dan kalau yang ini jin ini sebenarnya nggak ganggu, cuman yang ganggu tapi nggak separah ini, teman-teman. Dan yang perempuan ini terus dikejar-kejar sama ini karena ini seperti kayak suka seperti itu, seperti itu. Alhamdulillah, teman-teman, kurang lebih seperti ini. Terus ikuti kami jejak spiritual kami. Salam kabeh istri misteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.